Wilu cinlelenggan para tamping ing dhat kula bekteni mugi sedayanipun pikantuk berkah barokah saking arsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tinebihna saking syukur sakit cinakernya ganjaraning pangeran murah rezeki murah sandang pangan. Amin. Kayuwanan tansah sinandinga dhateng kula panjenengan sami warga ingkang sampun pareng rawuh nuhun ing dados sedayanipun sohibul hajat ing dinten samangke. Matur nuwun. Wilujeng rawuh ugi para kadang dewa kembar. Dewa kembar. Nggih, Pak. Saking nungso, Pak. Nungso, nungso. Oh. Sakniki dewa kembar jeneng. Lek ngendang niku kok ten pundi-pundi enten to niku. Dewa kembar enek, juwita enek. Kuwi jane melu sapa antepe kuwi? Ilon. Ilon men to. Nggih. Nggih. Kenapa Mas iki? Monggo, mriko nyekar napa? Tapi mereka puisi-puisi napa-napa bang. Oh iya. Puisi mawon. Rak boten keberungsung tau Pak. Nggih. Niki anu kula tak kalih Mbak mawon. Siap monggo. Niko sinten pundutan Caping Gunung. Siap monggo. Ning sinten sing kalih bawa kalih kula monggo. Nggih menika sinden bekaplak niku asli. Sing pundi? Biasane gulungan sak ban pesma niku biasane. Niki kita buat simpel. Nggih. Kene Lilis Puspita. Nggih. Lagi Pak. Lala. Mbak Lilis. Wonten dawuh Pak. Dadi manten niku nyenengke. Nyenengke nggen pundi? Dipahargya kaya raja ratu sehari. Ning aja sok seneng dadi manten. Lah pripun to Pak? Selawas urip pisan iku mawon. Nggih to? Aja kaya MC-mu kae anggo rapi nak jolke. Ampun buka to Pak. Kaya pin montor air mau tukar tambah kowe bojo kok dijeli kipo iku ya eneng. Tekno. Ben. Nggih. Gombal. Semiten Mas. Slendro le. Slendro napa napa Pak? Slendro napa barang Pak? Slendro Pak. Manut kula. Siap, oke. Okay. Manut mawon. Saben bengi nyawang kunang sampe nyenggaki timbangane turu sore iki ora usah turu yane kok turu lah pripun malah repot kok. Lah kula pripun Pak? Timbangane dolan ado-ado. Oh ngoten nggih. Heeh. Timbangane turu dolan ado-ado. Wes kok dicenggaki lho kaget aku. Turu terat apa lho. Aku jur kene ngantuk wae to Mas. Jelas. Timbangane dolan ado-ado. Nggih. Ayo, monggo, ndang. Timbangane dolan ado-ado. Ndak kena corona. Ayo ning omah. Ning omah. Karo bojo. Karo bojo. Apa ta apa? Apa ta apa? Apa ta apa? Piye ta piye? Oh ngono lho. Maksud iki kewajibane omah iki ngopo ngono lho. Sampeyan pengen golek dhuwit apa ora? Pripun? Pengen golek saweran apa ora? Sinten? Mriki enten raja sawer sing siap mau. Eh sinten, Pak? Lah juragan mana? Gowo dhuwit sak mene iki. Juragan ta? Sinten, Pak? Sik warise sing digawe. Lho. Nggih, sinten? Mbah Parman. Bae. Mbah, pindara mriki, Mbah. Turene Mbah Bolo ngoten. Nggih. Lek Parman Bolo. Lenggahipun wonten pundi niki? Nika lho, oh sing gantenge kaya Raden Gatut Kaca. Pak Parman. Bolo Nata Kusuma lha menika. Niki. Mang jemput. Mas Monggang, Mas. Monggang, Mas. Monggo, Mas Bolo. Mbah Bolo napa Mbah Parman? Ling. Digandeng Nduk, Mbak. Mang gandeng. Ning nong ning. Salam corona, salam corona wae. Ning nong. Rembuk kalah aku. Wis Pak Dalang kalah ngene. Gandeng. Dicondro ngantos napa Pak Dalang? Hah? Dicondro.
anu bojone Gatot Kaca iki sapa? Anu Pergiwa. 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 Heeh. Karo Gatot Kaca. Ning barko anu jeruk kawah kae lho. Iji anget-angete dadi. Iyalah, Mbah Parman. Jenggleng ya, Mbah? Jenengan munggul nggih. Jenggleng. Ya. Waduh, aku ngira wong ayu ngene kok gragas. Gragas. Jebule kasar men to. Agak imek sih, enggak apa. Gagas kok geragas. Aku geragas. Pilih geragas ini. Yang memacang mungkaru. Kamera, kamera. Lagi ya mas. Meriki lo kok. Canor. Se. Ki sing jengleng Mbah Parman apa Mbak Lilis? Orang aku lagi nyuara kok. Sampean sih hobi mboten. Mboten. Jenengan niku puase kalih piyai kakung napa piyai putri ngoten lho. Lah kula niki geleman, geleman. Wong ngayu ngono ku ya I love you. Ora. Nek sampean padaku enggak. Ya karena anu piye gendinge ngono napa. Tergantung gendinge. Jane aku iki kon robah rabi karo bojoku. Waduh, tenan anu. Yakin. Oh iya. Terus kok mboten ngono apa? Nek mesti serasa apa-apa meneh. Heeh. Tutuk kowe serasa selera. Iya. Ya lah, mosok jenengan sio-sio lo karo budhe lo. Oh nggih. Sing lek mas, sing lek mas. Wong karo jano. Yo. Bener ora seneng jenengan iki kok kanggo ngumpul ngene lho Mbak. Iki anu Mbak, aja di paitu. Salah okay. Satu untuk nomke Mbah Parman Prasetyo. Heeh, iki men awake urip. Soale iki nang bencana apa kuwi? Eh kok bencana lho. Kok bencana lho. Lah omongke krungu-krungu bencana. Kok bencana lho Pak Dalang iki? Pires apa-apa. Sing penting eling lan waspada. Eling ya. Kembang wae weton. Ya. Kek halus banget. Kendange pun ngamplak lho. Lah nggih to. Mas. Mas Rimu-rimu. Mang contone iki bae. Kembang wae weton. Ya Allah, ya Allah piyai kok napsune kaya ngono lho. Gunung. Malah, iki malah gaya ular sendok iki mas. Wes men dipek ae wes seneng-seneng e dhewe. Kowe cangkem wong iki karo aku lho piye. Nek dhek kepengin mendem aku. Pacitan. Hei. Sarwi. Meriku mawon to, Pak. Lah iki mbok mono ning kene fungsi. Kene kok mas ora sapa. Lah iki negara itu bebas. Oh. Lah terus ngonten iki. Bila mana sering kena angin, segala penyakit akan mudah datang ya. Oh, ngoten. Oh, berarti pernah kena angin. Lah ora do mangus karepe. Lah nggih ta pun kersane. Ya, sampean, Dik. Pripun? Dikenake sik. Pripun? Saiki nganggo bayar dibuka.
Oh, buri sok-sok kesenengan biasane salah. Nggih, ngangge DP riyen. Piye, Pak? Sangu mboten? Sing dipamerke aku mundi. Jenengan nek wau nak pun rogo-rogo to? Pek 18. Napa ne? Nyosor raiku. Pak, niku lho, Pak. Jan. Piyai kok. Jenengan nek kalih budhe ya ngoten niku to, Pak. Aku ki Pancasila dipake. Napa niku? Jangan dibuang. Ya, Om. Alhamdulillah ya Allah. 8 juta iki lagi. Piyai kok lagi, piyai kok. Lomomen. Alhamdulillah. Kula mendetnya Bapak De. Kula pendete. Diko sik. Cut ora momo, wong ngelas laur rarawel. Alhamdulillah 50.000 sembah nuwun nggih Pak Parman. Nggih. Tatap muka karo aku. 100. Kene 100, kene 100. Ya Allah. Dadi 200. Iki acarane apa to Pak? Pak Dala. Nek gelem nyosor raiku nganggo katesmu. Apa ki, Pak? Kates ki apa? Apa? Oh anu, ngangge sandal. Kan sampean mboten nenten wit kates ta? Kates iki sandal iki. Pok pok. Seneng wit kates. Wah ya seneng. Natya maton sarato. Ya Mbah, terakhir inumane. Inumane. Ayo tunggu tunggu. Pengin ngombe apa? Pengin ngombe. Penutup. Inumane banyu apa? Minumane banyu susu. Ya Mas, lange. Lange. Pikirane wong otak kotori ya ngene ya. Ha iya. Dijawab dhewe ngene. Sampai gunung nggih. Jenenge mung kata-kata. Nah, jenengan jenengan bakso nggih, Mbah Parman. Mbah, pilih nari. Sampai gunung apa pilih anu Gubuk Asmara? Gubuk Asmara. Ya, sampai gunung. Sampai gunung. Oke. Okay. Anu lho, Mbah, iki kanggo jogetan lho. Kanggo tayupan apa kanggo gombinan? Lah, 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 lah. Kuwi iki. Kusih gunung lekas. Tangan wis pencak. Yo. Seragenan ya, Mbah. Iki didelok putune, putune malah seneng aku. Gunung. Kowe ditangkapi kok nek blek. Gojek lu Pak. Putu saya dulu saya manggil Mon, Mbak Monne gitu cacilik desa. Jentit jentit jentit. Terus egolane egolane ayas ayas. Yo siap monggo. Yo. Tak zaman berluang. Dereng. Oh, menika anu ngentosi ingkang dudul rumiyin. Nggih. Menika benten kalian campur sari. Nek campur sari menika kan ngagem napa, Pak? Gamelan. Nggih, manual. Sampun, Mas. Sampun. Wah, biyen ki jenengan mawon.
tas pundi? Tas pundi raosipun Kang Mas? Rasane piye Pak De? Bukan Pak, main. Angger nyawa. Tak ketemu-temu bar mak bruntu kaya wis ora kaya wong rawake iki. Iya. Ora salah lho Pak. Aku kepengin ku aku ngendikan ro aku. Heeh. Kegowo umur. Lek wis tuwa ki sepenting atine seneng. Iya, Pak. Iso kaya ngono-ngono wis mbok apa to? Lah, sampean nutur ya ya baik sekali. Ini saya masukkan dalam otak saya. Mbak, iki sing ngendika jenengan lho, Pak. Nang loro nang bundes kae. Nah, saiki apa gunane meja lan kursi? Go lungguh karo tinggal lungguh. Apa ora? Gombat, dok. Wah, wis. Ya Allah, Cak. Pak Dalang iki piye? Iki wong Solo. Solo, kidul Solo pelosok. Mbok rada alus sithik. Oh, kene iki pun biasa. Asu kirek munyuk. Apa? Umum dalam lingkungan. Sokoro bisa. Yo. Yo. Yes, se. Iki nek rung ditawu aja nyanyine. Oh, mboten. Wong iku kudu diakal. Oh, nggih. Dinten sik oke. Aku ra. Ki mau sak biru to. Nggih. Abange tok kese. Niki kan pun biru kersane pun warna-warni ngono lho Pak De. Kan penyanyine telu. Nah. Ya, aku nek ngulat ke lambene iki jane. Wah. Pengen apa? Pengen apa? Ya aku oh, takake dangdut ya iki hadiah untuk temanten. Alhamdulillah. Ya Allah. Oh lho lap keringet. Pokoke kok sak entek-e. Oh wangil men mbok tok to Pak. Alah wis. Lho iki lho kali ini. Jero ne? Ha, lho. Alhamdulillah. Sing abang genti, sing abang iki Pak. Jero ne di syuting. Di syuting, Pak. Lah, iki lho. Lah, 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 lah. Ayo dong cepet. Baikan ae, baikan. Ampe aku iki. Ampe aku iki anu. Aku ora gragas. Lah, iki ngerti-ngerti kok mak cekwak wonten. Ora, ora, ora. Eh, ora, ora. Ayo cepet. Allah, adek. Cepet toh. I love you. I love you padamu. Iya, anjir. Yes, saya ini lagunya nggo manten berdua. Oke. Okay. Jadi, ini Abah Lala. Judulnya Gedhe Rasa. Oke. Okay, tetap ngibing lho. Lah, gue juga gue. Lah, gue lho. Iya, Mas. Tetap juga lho, Mbak. Wes, kita wae, ngkone ya. Wedok 150 tak ngomong telu sih pas 150. Oh iya pas 150. Kae musike jane durung ke mana nih Pak? Sing cilik iki. Ganti penyanyi ya. Sing cilik iki terbayang aku. Ganti iya. Pak. Ganti. Oke. Okay. Ya, sing abang ngerti ya. Sing cilik iki. Payu. Sing dine? Sing endi? Oh sing tengah, sing tengah. Sing iki sing cilik. Oh alah gustine ngapro. Apa loro sisan? Loro sisan ra apa-apa? Loro sisan. Dengok, ayo kabeh ayo. Iya Mas, karo mlaku Mas. Ayo. Dengah-dengah iki sak-sake karepe. Ini. Goyang. Ya. Gedhe rasa tresno iki tulus kanggo sliramu. Ya mung ngono kowe ning atiku. Yen rasa sayangku mbok sia-sia wani sumpah tresnaku mung kanggo kowe. Sini, monggo. Mbah.
metu piye maneh anggonku mbuktekke tresno iki tulus ora mung tulanan wis tak perjuangke nanging aku kudu piye tresnaku mung siji nyenengke atimu. Apa kurang percaya, apa kurang bukti, kabeh wis tak lakoni kudune kowe ngenteni. Gedhe rasa tresno iki tulus kanggo sliramu, ya mung ana kowe ning atiku. Rasa sayangku mbok sia-sia wani sumpah tresno gumung kanggo kowe dewa kembar. Apa kurang percaya, apa kurang bukti, pehwis tak lakoni kutune kowe ngerteni. Gede rasa tresno iki tulus kanggo sliramu, ya mung ana kowe ning atiku. Rasa sayang kok sia-sia wani sumpah tresno gumung kanggo kowe. Gede rasa iki tulus kanggo sliramu, ya mung ana kowe ning atiku. Wani sumpah tresno gumung kanggo kowe. Wani sumpah tresno gumung kanggo kowe. Ha ha. Wis. Koneh ya, Mbak.